tetuwuhan pinggir dalan. Aku mlaku nanging mripatku nyawang sliramu. Aku mandeng sliramu malah guya guyu. Saya edum, saya seger lan resepake ati. Nalika ngaso sliramu sing dak ampiri. Nalika kesel sliramu sing dak gawe sambat. Pang-pangmu bisa gawe sendenan. Godhongmu sing rembayung kaya dadi payung alam. Resep panas sing teko ngalangi udan sing moro. Nanging atiku nangis nyawang sliramu sing wis ilang dadi bangi. God podo mudal yen udane deres. Nanging lemai podo nelo yen udane ora teko. Ora ono maneh sing nyerep panase sang surya. Ora ono maneh sing ngalangi derese udan. Lan ora ono maneh panggon iupan sing biasane dak ampiri. Saiki dak terusake lakuku. Nalika tak sawang bangunan iku, aku kelingan marang sliramu. Oh, tetuwuhan pinggir dalan, dak enteni bibit panerusmu.